Selain apa-apa kamu makane Pak Kri dhewe ora peduli kanca apik ngono Pak Kri. Iki diomongin terus tekan lho Pak Kri ngono lho. Ini lek gak tak diomongne pisan to Pak Mon. Jawane Heru ngomong dicegat rek kan dadi pingune ijone kuwi. Jawane Heru kan ngono. Jawane kan ngono mang. Ora saiki. Ya kumangan iki. Wis mulai saiki rekmu ijo mbok tungne kan gak masak. Oh, Kang Ri. Tahu lek masalah wayang kok tahu mlodal. Kan menang ora tahu. Segala kesenian. Yo meneh kan. Kesenian sembarang kok gak pengen kok gak melek nah kok Ora tahu ya. ora tahu. Ora pengen yo ora melek. Semua gak pengen gak melek nah kok gak yo. Apa ngimu pas cedeng gone Mbah Su enek karawitan biyen melok ora tahu. Belas. Ora pengen yo ora melek. Kok moro-moro tekokne wayang yo mek seneng delok. Seneng delok. Kan delok nak kon tapi lek kon melu ngono kuwi oh gak pengen yo gak melek nah kok gak pengen gak melek ngono. Moro-moro tekok wayang gak eruh mending tekono Pak Kri dhewe wis langsung. Gak paham belas ya. Segala kesenian oh yo gak pengen yo gak melek. Nah Iso ngetut nih dalam saletan ngawur. Wong lek gak pengen iki gak melek gitu. Nah kok gak wis. Kowe gak ada penginangan iki gak ada kesenian iki ngono. Belas. Belas ngono. Jaran ya ora. Wes segala kesenian iki ngono kuwi mang ngono. Jaran-jaran enggak mesenan ya. Mbok sampe macam-macam gitu. Muga kowe sing tau mari jalan telak motor wis gak ayah metu wis. Gak peduli. Kowe lek gak ngene gak percaya lek kowe. Oh, Pak Kri omong ngono wis dipikir to. Wis ditotop. Ada aku ngene iki. Aku urung tau ngalami ngono kuwi. Aku wani omong ngene iki aku ngono. Wis nyedek gleni-gleni alon-alon kuwi Pak Kri ngomong-omongan wong loro. Masalah ya ora tenan. Ora tenan. Aku ya to. Lah kowe tak mau jelas ngene-ngene kowe pangkat yo. Wong kan dereng gak pengen gak melek pangkat gak jelas kok kowe iki. Lah cuman tekok wayang ngetut dalam sale kan wis tau roh. Nyuruh tahu. Pak Kri kan tekone penak to lek rohmu kapan. Rohmu nek kapan desa endi daerah endi lan nek dukuh nek omahe sapa. Ora sadar tak klambine. Ora nek klambine. Lambene mesti ngono kae. Ya, ngono. Kowe ra roh desa-desa endi lan nek dukuh nek omahe sapa jenenge sapa. Maksudku wong lek ngetone dalang kan mesti klambi apa ngono ya. Lah ya maksudnya lek tanggapan cukup nek dia ora usah ngomongne klambine karepe Mas. Enggak, ora iya. Ngono. Kowe aja muni nek klambi tak kowe iki ngomong iki ngono. Iya, ngono Pak Kri coba mbak klambi kuwi. Masuk lomba klambi itu rungokno nek ngomong iki lho ngono. Ora mbok sak harus aku wong. Iya, ora ngomong iki lho. Ora peduli kanca apik. Masuk klambi lah tak antem itu nana tak tak omong iki ngono. Mung ngengkel ngono. Nang penjara patiku tak nyanyi ya aku. Cetok. Ora, aku iki Kowe teko penjara alon-alon sik. ora ngomongne klambi. Maksudku lek wong sing ngetokne dalang kan klambine ngono kae. Aku ora ngomongne sampean sing ngetokne. Kowe harus aku ngetut iki. Lah nek dukuh nek mes sapa? Heeh. Lah nek siji daerah desa endi? Lewat ning kene, Bos. Lah nek liya desa endi? Ngono lho. Ngaku Kak? Iya. Sak rohmu ro, Mas. Rohmu. Ora. Roh Kak. Iya, tahu. Lah nek dukuh nek mes sapa? Jenenge sapa? Lah nek desa-desa ngendi? Ya bener Pak dalang salekane asline nduga, tapi kowe rohmu Pak Kri tanggapan nek ndi ngono lho. Lah aku tau ngetutne nek endi nek ngetutne anu Kalekan kuwi. heeh. Aku yo gelem yo delok mek golang ngono lho. Lek ndelok pancen oh bener. Lek ngenong utawa nabum anu memang tekok wayang yo. Yo pengen Pak Kri ora roh yo ora roh tenan. Pak Kri ngapus Blas gak tau melok. Yo mriki pangkang ngengkel. Enggak, aku ngenang ngene. Berarti sing ngono kuwi kan 11 gak tau melok. segala Segala jenis. jenis. Segala kesenian ora pengen ora milik ndak buka. Oh iya. Masa ta mong dilajik ngono kan. Kan tidak. Iya genah, genah. Tapi bukan berarti gak ndelok. Tapi kan delok. Ndelok kan wis dudu Siji. Delok karo ngetutne kan siji neh kuwi. Iya. Lah ngetutne kan burine ngono kan delok kan siji neh ngono. Pemain kan beda to, Pak Kri. Lek pemain kan Kalau jelas penonton kan siji neh ngono lho. penonton kan delok, lek pemain Tapi kan delok mabuk. sering tapi. Ya tahu.